saben dina isine mung meneng yen rino ora kersa dahar yen dalu ora kersa sare apa sira ngerti ha menika ingkang dados pitakon jroning Balkoskan estunipun kagem Bedra napa-napa pun boten kirang-kirang kula didayo supados putra menika kersa dahar kersa srawung kados adat liyanipun boten wonten sindong saben dintenipun rumasaku dene dadi putra prayoman ana ing Kabupaten Tunjung Pura apa wae ora bakal kekurangan saya aku kersane kalamu putramu ronggo kae duweni penjaluk apa yang bakal ndang tenan ning ora kaya adat saben isine mung suntrut pasuryan mugi-mugi kemawon boten wonten napa-napa kalagen jalaran jroning batas menika mutan sakuwatesan Kados wonten ing ronggo yen suarane akrab kae suarane Lega
Mas, penjam kok komen lenggah sekeco besok kanan putra ingkang kados ngeten. Niki kados gelas salah tonen iki lho. Sajane yen lagi ngalembono marang wanita. Nggih. Saya putramu wis dewasa kepengin wanita. Bombo kasar. Ngeten iki sing ditulak Gusti panjenengan. Tenane. Lah nggih to? Apa aku dhisik to kowe? Apa aku yo kaya ngene iki? Dadi kok jenengan rampai kok. Seliramu tansah matur apa tresnamu langkung sing batin kanggone pun kakang. Yer ulenomu. Ya. Yen kowe lali tak elingake sapa to tenane pengarepan. Romo laliku kemapan oleh parepan ngopo. Rangga ilingo yo. Oh. Romo. Nek mau janggut kok rangkul diojang diajeng kowe iki lho. Romo dhisik. Kulo tumindak ingkang kados. Ora mikir bapak sing pejagot. Lah iku muji pejawi terus. Muji Kuwi iki terus. sing bobot kowe iku mbok jawi iki arep mbok ambung barang lho ngene iki lho. Nek biyen cilikanmu tak ambung ora apa-apa nek Kulo barang. menika taksih jangkep kulo mboten edan. Kulo taksih waras kulo mboten badhe jateng ibu tresna dhateng ibu. Mila ibu menapa panjenengan mboten nemotaken kula wae. Lah kurang-kurang ibu ngene ngelingke marang sliramu ning sliramu ki kaya lagi kayun karo wong wadon sing dadi memaning yang atimu. Satenane lagi jatuh cinta apa piye to, Biyen? Benar. Yer Romo. Saiki kalamun kaya sira duweni titikan saware wanita. Ondo marang Romo laliku. Ora laren Romo laliku bakal nuwak marang katresnan. Matur sanget napa ngaten. Iso matur nggih kok wadon dising kok tresnani mengko Rama Dala iku sing bakal nglamarke. Mergo Rama Dala iku wis ngeke mongso kepengin banget ngomong bayi nggih. Piye rasane duyoi bayi iki piye? Sebab ibu kuwi wis ora iso benyeng bayi neh. Iku wis iso bayi. Maafun ibu. Ya, Nek Pak. makaten kula badhe bloko ngrestenipun Kanjeng Rama dalah kanjeng ibu. Alwe prayoga kok nggih. Rama dalah ibu. Estunipun leres. Wonten salah sawijining wanita ingkang wujudana dhateng manah kula. Boten sanes namung Wirara Pujiwan. Romo, kowe kira ora ngipi. Boten Kowe kira urung gendeng, dereng ora sewaras. menika leres. Nek kowe ngandhake kowe tresna marang Pujiwat. Kaya Romo ora liya. Sakliyane Pujiwat. Ing kapal itu jompur kae oke sawening wanita kang ngendhah Sulistirwati. Sauger kowe bakal mundhut wanita sing jompur. Kowe bakal gak lamarake. Angin Wantine Romo, siji aja nganti bibimu Pujiwat. Mergo apa kan? Pujiwat lan Romo kae pindhane kadang sedulur Sinarowati. Aku putrane Romo diajak suwi ngalah. Aku murid lan guru pindhane bapak lan anak. Aja pisan-pisan ya, pisan maneh. Aja nganti Petresna marang bibimu Pujiwat. Mandheka sepire wae. Rama pepuntenipun kula. Menika sampun ageng sanget tresna kula dhateng Wirara Pujiwan. Monggo Kula sampun kepati-pati anggenipun tresna. nek ora entuk Pujiwat, Kedung kula pejah kula lilo. Jangan nastiamu koyo ngono. Kok endengake patin. Romo ora sanujo. Ya monggo dhisik Rama kita krenani matur kok sabar kowe. Wedel kemawon. Iya tak bagus. Kang Mas, wonten anak sekolah yang kocok. Tresna menika
Ojo dipujiwat. Nggih, nglamarke Mas. Aku mau yen mbok nglamarake marang pujiwat. Jenengan boten purun nglamarke. Ora gelem. Oh, nggih boten purun boten napa-napa. Terus Kula minangka tiyang sepuhipun kula kan badhe nglamarke putri. wis aku nglamarke. Sampun. Bal temu juri pati kerah. Nggih. Nek umpamane kowe mergo temu kali pati kerah. Kowe ditakoni marang Rama Derajat. Loh, garwamu nyangdi kowe kok temeko ana ing papan kiri karo putra. Terus piye jawabane? Gampang yen kok karep Mawang Sulan. Mama soal piye? Garwa kula pun kerja. Apa apa? Lho, petian iki lho. Ngertos kanan ke putra kados ngaten lho, napa penjaki boten telas. Seneng kowe. Karep nglamarke lho. Ditompong di akam. Nek umpama aku ndang mati kowe seneng. Nggih, ndak kapi malih. Betul Ini mau ta Ibu? Sampun. Ora. Lah ora mau iki yo nganyelke kok nggih nuruti karepe anak kowe kok yo angel lho kari nglamarke ditampa alhamdulillah ora yo ora Yo, apa-apa. ini bang kisiran, Dan nggih. jelas pantas, swan oleh pandigeran, ya, Roglo. Aku tak kondo kau. Ing mengkule lalu bakal nglamarake karo pujiwat nangis. Kalamun ing mengkule katompo bejam. Nek ora katompo aja utuh marang Rama, ya. Benar? Seneng Oke. nggih. Nah, iya sudah. Boleh. Saya cepat-cepat. Oh, Enggak. Nggih, nggih, nggih. Ayo, nggih. Pak kanggo lamaran nang panjenengan. Ji kepareng kula matur Sunat. Iya, iya. Menawi lepat nyuwun pangapunten ingkang agung. Iya. Menawi panjenengan dalem badhe mundhut pirsa sedaya kewajiban kula. Heeh. Kula pinten boten mujiwake ing penggale Sunat. Tenan, Atus mekaten. ora ngapusi. Saestu menika boten wonten. Aja ngapusi lho. Jeneng wong Islam iku nak ngapusi dosa ya. Kula mangertosi sedaya kala perintahipun panjenengan dalem. No, mergo iki anakmu lara pujiwat iki yo melu kinangkil. Coba diporboni. Oh, matur nyuwun wedal sawetawis. Pujiwat, Dawuh Ibu dalah Rama kok kepengin mangerteni. Priyambon netepi kewajiban ini. Ibu, anggen kula paring piwulang ngaji kalipun kaum santri. Sedaya mboten wonten ingkang mujiwani. Malah kaporo wedal sakmenika anggenipun maos Al-Qur'an sampun wasami wates lan trampil. Wis tekan endi lho Pujiwat? Dumugi ijazah, ayo. Wih, pintere canan. Sampun mangertosi panjenengan. Ya kaya ngene iki, bombong rasane wong tuwa, duweni anak tansah mitu apa sing dadi dawe wong tuwa. Lungguh sing kepenak ya, Nak. Akan dawuh. Nak Mas Saidku Sumastuti ya Sunan Mulia. Rama Sunan Keraton. Sakwise satata lungguh, wong tuwa bakal nyungsung pawarta. Rakya padha basuki to, Ngen. Pangastunipun kanthi slamet ulju. Saksampunipun kula amboyo ingkang putra Gajeng Rayana mapan wonten ing dalem. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Den pancen keluarga ning Pandi Mulya padha bagas waras ning emane yen nggonmu temeka ning Pandi Ngerang kok ora barengan karo garwamu utawa anak Rayana. Kamangka wong tuwa iki wis kangen karo anake. Pangapuntenipun nggih Rama Sunan. Iya. Dikawa kula menika kadupani kurang sowan kula wonten dalem panjenengan boten sari kalian ingkang putra. Iya. Katulan pirsa. Ana kabar apa nggih? Menika kabar ingkang nyenengaken dhateng Rama Sunan. Sunan Ngerang.
suara ngerang. Kalian yang cukup. Iya. Ari kalanggan punika diajeng Roroyono ngarbeni. Anakku wis makan. Sekira meneh aku bakal ngomong putu. Aku iki wis tuwa, aku kepengin dadi omboli putu. Ijong yang wonten Iya. Ngono, sing kangen iku ramu dhewe aku ya kangen ngono. Saestri pun badhe kok kanthi ning kula mesaken dhateng ing putra. Mergo wetenge wis gedhe. Ngono brojol ning tengah dalan malah cilaka. Lah menika Nuwun sewu nggih Kang Mas. Pujiwan. Menawi sak mangkenipun keponakan kula menika sampun lair. Keparenga kula badhe urun-urun nderek damel asma kasempurnaan. Kira-kira apa sing arep paringi kawan anak keponakan? Menawi to panjenengan boten kabatan, nek kakung niku badhe kula paringi anak modal. Kowe kok iso malah ono-ono ae. Pujiwan. Jeneng putu iki. Aku sisi kok. Bal iki apa? Oh, nek wonten wedine kono. Werdine apa? Daliku bunder, bulbul niku telok bunder-bunder. Mau aku kaya wong rokokan ngono. Wateni Pujiwan. Tansaya dewasa kakon tambah ayu kamu. Ping-pindure genit banget. anake sapa? Anake Sunan Nerahan kok ya mesti ayu. Mergo aku iki sampe Assalamualaikum. apa kae? Waalaikumsalam. Sapa kae? Menika anak bodo. Ngono. Boleh. Sajae kok gemeter iki jane ana apa? Berarti seneng. Ngono. Boleh. Iki kula guru. Sowan kono ing dalem panjenengan kali kakeke. Para santri ing dalem panjenengan. Ana kabar apa ing dalem panjenengan? Namung yektosipun kula badhe atur kabar kepiwasan. Kabar kiwasan ana karan apa ing panjenengan? Ngaturi pirsa wedal sapunika Ndara Ayu Roroyono anes saking kasunanan. Malah ana Monggo kejadian sing kuwi kemujingane. Dalam janji ora apa salah. Iki apa sebetulnya lali? Sopo iki ndak cantul. Ngaturi kawuningan ingkang bladhak Ndara Ayu Roroyono boten sanes patih saking Kadipaten Kuntang patih paling cendiri. Ya kaya ngene iki. Jeneng kowe iki wong lanang, tanggung jawab saksuwe karo bojo. Kowe iki wong lanang sing kurang ketulare, kurang hati-hati, Ger. Nanti ana kejadian Roroyono berangkat karo maling kediri. Kok nganti ana apa-apane Roroyono. Iki sing kelangan aku. Mergo aku iki wong tuane Roroyono, Jur piye tanggung jawabmu? Menawi kula yang tanggung jawab tapi itu janji ora. Nang saute lepasaken dan anak. Ning nyatane muridmu ora tanggung jawab. Sedaya namung paling gede ndak cantul. Ayo. Sama ke bali ono ing dalem panjenengan. Monggo wis bali ora panjenengan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
boten bapak. Nasi kula gawe bokoke licik. Ngono. Ger Cakrajaya. Oh katimbalan guru. Saktenane nggonmu temeka ning Pantingerang. Iki gawe kaget ing atine wong tuwa. Mergo nggonmu sowan iki ora kaijinan, marah kapara kowe nggawa anak lan bojomu. Saktenane iki ana ligati apa? Sampun dagu anggen kula boten silaturahmi. Dateng keluarga wonten Kabupaten Tunjung. Romo, sasuan kula tinarya bekti kula konjo dateng saripun Romo. Ya wis tak tampa ora liwat kerja pangestune wong tuwa tampanana ya nggih. Kagak purko anggen konampi mungkin ndatosaken sipat. Kaya ngono. Semanten ugi kula binaturaken singkem pangabekti mugi konjuk. Ya wis tak tampa pangestu tampanana ya nduk. Sanget anggen kula mugi-mugi dados setunggal. Ya, apa Sengkem kula ya ya. terkibaya. Woi, Aja mati ya. bocah iso baguse kaya ngono kaya nomongane Ah sapa bapake? Wah, bapake kaya Werkudara. anak-anak Kaya Abiman. Niki putra kula Romo. Iya. Ya Ger, tak tampa ora liwat kerja pangestune yang tampanana ya. Kula tampi mewah ora tinggal buat. Iya. Tunggu sing kepenak. Akan jalu. Romo, Ger Cakrajaya. nalika semanten kula saben suwan wonten ing Pantingerang. Iya. Ada adipun kemobial kados dening sebagai sekolah. Iya. Padang Petrawangan. Niki menapa? Ing wekdal sak menika sami sundut. Menapa iki dipun kalih Romo? Ger Cakrajaya. Apa to sebabe sakwise jeneng sira sowan ana ing Pantingerang? Keluarga ning Pantingerang sasat nandhang Sukawa. Merga dina iki sedulurmu Rarayana dibradat karo maring Kentiri, Ger. Ya iku swasut. Kang Mas Cakrajaya. Nalika semanten siap kuswastu. Lagi wae diresmeki. Panjenengan tanggung jawab perkara menapa kemawon. Sandang pangan papan lan kalujengane Yai Royono. Yo kinapa? Ing kalegane malah Kaproyono dibradat maling Kendiri. Lu sampe malah yen kemawon. Kang Mas Cakrajaya. Rikala kula pamit kalian diajeng Rayana wonten ing dalam Pantinraya boten karya kados ngaten. Kula pasrahaken anak kula Cibolek. Boten ngertosen kan dumadi Cibolek menika susul wonten ing dalam Pantinraya. Matur bilih diajeng Rayana kabradat dening Pantinraya. Romo, Yes. Ana apa kok malah jual jawil iki ana apa? kangen Romo. Kangen karo sapa nggih? Kangen karo bojone. Mateni wong adrani kangen karo aku. Romo, Iya. balik-balik menapa kula menika tinangisan kemaya. Oleh Rondo. Kole rangga nangis. Nggih. Wis gedhe kok nangis iki njaluk apa? Mergone nise menika boten karana nyutrut juga niku boten. Jur nangise nak Mas Ranggajaya Jebule sampun seneng wadon. seneng karo wong wadon. Nggih, Romo. Kok dewasa piyambakipun. Kula kenten nyuwun adik, Romo. Adik, wah nak ngono adik ya malah repot. Gegere iso bungkuk tenan. Wis kepengin jauh karo salah sawijining wanita. Yur kok nganti jeneng sira iki sowan ning Pantingerang. Apa kepengin aku supaya temeka notok pori minang jambe suwe. Boten, Romo. Lah terus, Merga kula bot-bot yang sepuh. Ana paribasan anak buah
wong tuwa sing Iya, iya. kudu nuruti dateng ardane Kang Putra. Iya. Nah, wanita kula wae kowe dipun pilih boten saking Kabupaten Tunjung Pura niku boten. Yur, Malah kaporo sing keluargane Pantingerang. isih keluarga ning Pantingerang. Nggih. Yur sapa kuwi nggih? Ibinipun Pujiwat. Cokrojoyo. Kowe iki dadi murid ing Pantingerang. Iki ya wis suwe. Ning ya gene kowe kok ora nyinaoni gelagat lan pasemon. Kamangka aku mau wis pondok-bloko keluarga ana ing Pantingerang. Lagi wae nandhang sungawa. Lho kok bisa-bisane kowe temekon ing Pantingerang? Njur kowe jawab karo aku kepengin nglamar karo anak Rara Pujiwat. Lho jane kowe iki menungso duwe rasa apa ora? Masalah itu semua seperti apa nggonku omong kleru ngono apa piye? Romo saja. Iya. Kasih ngerasa mengenal. Ngono. Mergo saka tembungku kuwi mau. Menika ora seperti Mergo kowe ra ngerti watak-watake Cokrojoyo. Jeneng Cokrojoyo iki gampang panas barang. Nak nganti putuku keleraga iki cilaka malah kepiye kedadiane. Mula kono dieling ya. selama ini. Iki jam piro, Nduk? Wis sholat tahajud. Wis jam 12. Ya nang ngono aku tak salat tahajud dhisik ya. Ayo bareng-bareng. Kowe jaluk nalika sing mencobaku ing Kabupaten Tunjung Pura Pengras Marangga harus kowe kesel para Pujiwat. Apa bangsane Rama? Rama ora kersa ngabarake karo kowe mergo Pujiwat Rama kae anak ing Rama sederajat ing Pantingerang. Ora beda sedulur kula. Dibaca Wino Branto Pujiwat kowe tinggal Pak. Kowe iki apa ganti semua Rama sederajat karo bapak Ibu. Tegas pirang-pirang akan jajakan. Nanging nek sanget tresno kula dhateng Rama Pujiwat boten kula pamit. Pilono. Saiki sisan barang. Nek kowe dadi anak lanang pikul nur mendem jelas bareng. Sisan barang. Tabarake menusrek barang Pujiwat. Menawi kula cabaraken ageng Tresna Rara Pujiwat. Kedua kula ingkang pejah. Iya, kowe jalan mati. Iya, kowe jalan mati. Kowe bisa jalan mati. Assalamualaikum. Kowe jalan mati. Kowe mana kowe bersih. Lo kena praktikal. Apa kena ngerti semula Rama surat derajat. Nyemu barang itu. Sing tuwa dari tuane apa ning sing nom. Alah, kau barang sepisan ae kok. Kang Cokrojoyo, Mas, pangapuntenipun berani kasih gol ing rasa kados ngaten.
Awet karep wonten dalem patengaran ingkang samunan kang sumpaya. Mas, Kamu sojoy. Penjamana sastunggaling murid wonten dalem patengaran ingkang dipun sepakaken. Kok boten saged meprobo nafsu sing kebaten mejahi kok anggen. Yai Kuswasuti. Sampeyan ora nyilih tanggane liya. Sampeyan karo dhewe. Kon wasan sing toh. Yen pun kakang bisa mbalekake. Rebut royono saka tangane. Mali kendhire lan malika. Ilok sansore aku mengkon papan kita serake wis aku rabiake oleh ronggo marang Pujiwa. Kula boten badhe cidra ing kaya. Sok kalampak boyonge dateng garwa wonten ing panggon. Kalamun besok bisa kelakon. Yen kowe dijoy janji tak take kaya dhewe. Saundara lan putra rasa bali oning bojoku. Yai aku kamas cepet marang kepungan karo. Atin gak boleh kabupaten Bunda. Sawetawipun kula ingkang dadi kamjeli. Assalamualaikum. Mangga Gusti Putri. Silakan pulang, Ibu.
sebabe kowe tak colong saka ing kasunanan mulia papaki. Mesti wae kaget. Mergo aku tresno karo kowe Kang Raya. Ono kaya kajepan. Ora telu. Kang Raya. Nyai Toko. Apa aku salah? Yen aku tresnani Kang Raya. Salah. Salah manggon iki. Salah mergo saiki aku wis duwe di bangsa. Dene ora nalika dhisik. Nalika aku isih Mergo pintere Kang Mas Kusumasuti. Nganti kowe digarwa Kang Mas Kusumasuti iki saking bodhone maling. Nalika Kang kok dicolong karo paten warak sing ngedong kowe bali ning kasunanan karo iki ya Kang Mas Kusumasuti. Saiki aku milik bumi, aku milik Kang Raya. Kowe kudu gelem lelaki karo maling kok. Aku ora bisa ya kudu ladeni marang Gusti Roy. Memanesmu Kang aku tresno kepati-pati kawan. Turun kono bantane gale. Kowe cukup itu rasakan. Wis tak kowe kabeh aku hidup orang melu gawe ning melu ngomong aku wis Aku ora suti. Hmm? Aku ora suti. Ojo ndedak sira buntar kowe dadi garwane maling kok. Kowe njaluk apa? Ora kepengin aku mau kepengin balik lawan garwa. Lalitan bisa Itu
Mine sok orang dene kowe ra wae. Aku ki lho ora gelem, aku ora iso bengok ki lho.
Jadi, tekanipun kakal kapan bundar, pancen. Dinuto, malah Romo sulit derajat. Yang sepon jaluk oleh suka tanganmu. Sampai maling kompok kang tuwas. Oke kakak cok. Sopo wae Rama Mas. Lamun arep jaluk bali. Kang ora ono setengah kapaten rumpang. Lamun durung lengkai wakile maring kompok. Yo, aku ngerti. Melayu, dalam tuan parah. Kalau bakal muncul oleh pulau Seberapa. Rantul, orang kilo dan jatuh. Apa tak disini? Assalamualaikum. Aku masih kita. Suwenggon kuar parep ewon dene lagi ki sira temeka ing Seprapat. Oh puntenipun Padha becik pangestunipun tiyang sepuh kalih sing sakara-kara nggih kula suwan. Namung kemawon kudang katut. Sinario bekti kula sungkem kula katut dhateng resa panjenengan kudang katut. Alhamdulillah. Wah, kula tak tampa. Mung pamujine wong tuwa wae tampan. Badhe kula cencang wonten ing pucuk engrekmu. Mugi ndadosaken jimatipun ingkang putra kula pun maling. Menika Kambok Rarayana putranipun Rama Warang. Terus Aja nguwuh bapa. Narayana sejatine kowe kadangku dhewe. Lumrah lamun sira ora ngerti. Randung aku saka ing Pantingerang. Sira isih timur lan isih cilik. Aku kadangmu putra saka ing Pantingerang kang pernah werda kang kena diarani Joko Wilu. Joko Nek katen sampeyan peningkatan. apa ora mengeram ora nate ceparing jauh lan tengeramu. Nate krungu asmane angin turun tau ketemu marang kiai.
Semedya mergo aku pancen kena pasute Rama ngerang. Dene kaluputaku biyen aku nate Idra anane Kendi Mas. Minangka dadi bentukan ing panting perang. Mergo aku ora ngerti ing kono aku disabjake dadi Ing boten dadi apa nek kula saiki iso ketemu marang sampeyan. semono ku aku yo nglembur. Pancen aku luput. Sawon nduk Sampun apa derenge? kenapa sira kok moko ing kula seprapat nganti marang kadang Sowan kula nemu badhe nyuwun di sapa estunipun tiyang sepuh. pangestu gak apa-apa. Kula nyuwun dhawuh kalih Sang Mbok Rama. Tak elingke. Lamun kowe pengen jauh kelawan Rarayana. Nggih, Apa ora luput? lepatipun manggen pundi, Bu? Mergo Rarayana tur kekabaran. Nggih. Tak tampa sanadyan aku ora weruh. Nanging Rarayana wis dadi garwane Kusumagriti Sunan. Nuwun sewu Bapak Dang Katuk. Menawi panjenenganipun Bapak Dang Katuk dereng pirsa lawanipun. Katuran pirsa bilih. Sayembaranipun Rama marang nalika semanten. Kang Mbok Rarayana nalikanipun dipun cidra dening Dipati Mandalika Pathakara ingkang saged nglebeti sayembaranipun namung kula Bapak Dang Katuk. Mila menika kula anggap tiyang ingkang boten ngertos dhateng dodok sareng perkawis. Boten ngertos dhateng labetan, boten nggih. Miyak sangkrah balung ambyur segara getih. Yang bepun ngukup dhateng tiyang ingkang minangka dhateng sayembara. Menapa menika miyaten? Boten. Boten ate kula Kok ndak. anggap ora melakukan iki Sunan Muria. Laras. Apa? Lho, Namun to kaya ngono dumadine. Sing goblok lan sing bodho iki. Nanging kowe liripun uripipun. dene kok ora kenapa lamun to sira wis ngerti. Wujuding tawa glaring sayembara. Iki ganjarane loro. Sira kok milih mung sawiji mingkar. Nalika semanten dipun bebedong raos kula kalih Sunar Mulya nggih Kang Mas Kusumasudi. Nah, kuwi mratulake Rarayana tujudun. Nuwun sewu kula damel. Sowan kula boten ketahaken sesuwaipun tiyang sepuh. Nanging kula ketahaken pangestunipun tiyang sepuh. Mugia panjenengan panilah kula jawab dhateng adik kula. Lamun aku kowe jaluk lan Rarayana Boten saged ngideni dhateng anggen kula tresna kalih Kang Rarayana.
Tidak